Renungan Padinan Kelasis Wonogiri Setu Legi Selikur November Kalihewu Kalihdoso Kalian Pendeta Sebastian Murhastomo Saking GKJ Wonogiri Utara Sesuci Diri. Waosan kita dinten menika kapetik saking pamaosing Injil Lukas 19 ayat kawandoso gangsal dumugi kawandoso wolu ingkang mekaten. Gusti Yesus banjur lumebet ing pedalaman suci. Wong kang padha dedagangan ana ing kono padha ditundungi kabeh. Padha dipangandikani mengkene. Ana tulisan pedalaman ingsun iku dalem pamujan. Kok dadekake susuh begal. Saben dina panjenengane memulang ana ing pedalaman suci. Para pangareping imam lan para ahli Taurat. Apa dene para penggedening bangsa Israel. Padha ngudi nyirnakake panjenengane. Nanging padha ora ngerti patrape kepiye. Amarga kabeh wong padha tansah ngraketi panjenengane sarta padha kepingin ngrungokake piwulange. Bapak Ibu sederek ingkang kinasian Sang Kristus. Riyaya adinipun tiyang Kristen menika boten nate namung katindakaken setunggal dinten kemawon. Senajan wonten kalender riyayanipun tiyang Kristen namung kasrat setunggal dinten. Nanging sacara gerejawi wonten mangsa-mangsa kagem tiyang Kristen nyiapaken diri lumebet ing riyaya adi menika. Kados saged kita panggihi ing mangsa Paskah wonten minggu-minggu Prapaskah. Semanten ugi ing mangsa Natal wonten minggu-minggu Advent lan sapanunggalanipun. Minggu-minggu persiapan menika ngemu suraos bilih saderengipun tiyang Kristen lumebet ing riyaya adi menika. Tiyang Kristen kedah nyiapaken manahipun kanthi sesuci diri saderengipun. Kenging menapa kita kedah sesuci diri? Sesuci diri dados pratondo bilih kula panjenengan sagah nampeni berkah mirunggan ing riyaya adi menika. Boten namung pratondo, sesuci diri ugi saged kalebet proses. Proses gladen manah kanthi ngakeni dosa lan nyirnakaken dosa menika kanthi kuasanipun Sang Kristus pamarto kita. Pasamuan kinasih ing waosan kita cetha sanget bilih Gusti Yesus mboten ngersakaken pedalaman suci dados sarananing dosa. Sang Kristus nemahi bilih tetiang ingkang sesadean ing pedalaman suci boten namung paring rereget kajasmanen ing pedalaman suci nanging mirunggan malah ngasto dosa rereget karohanen saking sakjawining pedalaman suci rereget karohanen utawi dosa ingkang cetha karaosaken menika budi ketoho utawi serakah lan apus kromo utawi goro. Awit ing sapaningalipun Sang Kristus sedaya tetiang ingkang sesati ing pedalaman suci kala wau kasinungan dosa menika pramila Gusti lajeng sami nundungi tetiang wau. Boten cekap nundungi sabibaripun kagem mulihaken kasucenipun pedalaman suci Sang Kristus saben dinten memulang ing pedalaman suci menika. Senajan ing nalikanipun memulang Gusti nemahi malih dosa utawi rereget saking pangersaning imam lan ahli Taurat. Inggih menika raos drengki lan memengsahan dhateng Gusti. Nanging ing benjangipun dosa menika badhe kasucikaken
kanthi pangorbananing Sang Kristus. Gesang ingkang suci sampurno pancen dereng saged kula panjenengan temai wonten ing gesang ing jagat dosa menika. Awit badhe kita panggihi ing binjang nalika kita lumebet ing kasuwargan jati. Nanging gesang ingkang suci saged kita udi ing gesang menika. Caranipun namung setunggal kanthi sesuci diri saben dintenipun. Boten namung sesuci nalika lumebet ing riyaya adi, nanging tiyang Kristen kaatak nindakaken sesuci saben dintenipun. Kados menapa ingkang mesti dados peranganing liturgi gereja, inggih menika pengakening dosa. Gesang kita saben dinten kedah ngakeni dosa lan meratobat, matemah saged enggal uwal lan tebih saking dosa-dosa kados budi ketoho, apus kromo, raos drengki, memengsahan lan kathah sanesipun. Mugi kita sinagetno ing saben dintenipun nelangsani dosa lan meratobat sesuci diri saben ari. Amin. Sumangga kita lumebet wontening pandonga. Duh Pangeran Allah kawula, kawula nelangsani dosa-dosa kawula saben dinten lan sumadyo nampeni pitobat. Kawula sumadyo ngeneraken gesang dhateng paduka Duh Gusti lan nampeni sih rahmat. Mugi kawula tansah kasagetaken sesuci diri saben dinten saben wekdal. Nyuwun suci Duh Sang Pamarta. Amin.